sayang ngapuntene sak yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak usahake mbok kepiye carane. Bisa lagi ya, tresnoku ra bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancanine. Ngendi iki? Ning Sragen to, Mas. Makasih. Barang Arsana di sini. Arsano ARS OBS ARS Masih AUD TNI sampai dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangkot lele rasane kok kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku yo cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa dadak nganggo macucu emang paras gantengmu dadi karo atimu rungono nembang manismu.
urung saged nuruti apa karepmu tapi ojo jumelan apa dina liyane kata usahane kok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku kabeh dunia kahanane kubra Riana tetap setia tidak mungkin mundur matur suwun sampun nono ngancani saben dino Kak Cepi Macan cilik Ya. ya. Iki macane Boyolali. Iya,